Gue larang kok sing sidak. Iki cilik telusap-telusup mah. Harus gede lho, lak pilih endi? Lah cilik satu. Mbak. Gede mlebu separuh, cilik mlebu kabeh pilih endi, Mbak? Pilih endi? Aku pilih cilik mlebu kabeh benik kuwi. Maksud mlebu kabeh. Coba benik gede, bolongane cilik mlebu separuh berarti. Pikiranmu negatif, Mbak. Loh, gue contoh masyarakat Mas Mbak iki nanti itu berdua. Keluarga sejahtera. Setia sampai mati ya. Berdua satu tujuan. Anggere pokoke wong suami istri anggere imane padha iman, satu iman sok nyangone iso ketemu Mas tenan. Nang akhirat iso ketemu. Tenan. Dadi dunia wal akhirat. Wa kaula wala quwata illa billahil ngalil azim. Tidak ada kekuatan dan daya upaya kecuali dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener mboten? Nah.